ketemu lagi Mbak Sri Pinti. Oke, lagi. Iya. Ini loh belanja. Mbak, sego jagungnya masih. Nasi jagungnya masih. Dua biasa. Botok. Nasi jagung. Jangan temu. Nasi jagung jangan temu. Dia nasi jagung jangan temu. Cocok sip lah. Telurnya rong ewu deh. Anu nggih jangan temu ya, Mbak ya. Iya, Mbak, satu. Sip. Terus nasi jagungnya dua. Niki sampun, pindangnya 2,5. Okay. Yo, pindang kok sengoseng pindang wis jos. Cocok, mantep, wis. Wis. Mantap. Masak kesuwan leren tatatatatat. Tur ya saiki serba mahal. Nah. Aku tak usah sama pindang ya wis. Cocok nggih. Kalian ya Mbak ya. 2 nggih. Berarti 5.000 sama 4 9 sama 3 12. Terus nasi jagung kurang apa enggak? Enggak Mbak, Mbak guang tok sing doyan. Kuwi Mbak tomat sing mentah. Heeh, 2.000 sama pedo. Heh? Pedo kan pedo apa kuwi pindang? Oh iya sekarang ya sini pau podo ya doseng. Gatok. Kok jagung lawoe pindang sama sayure temu lah wes gayeng guys. Papat pitu ambek 5 13 ambek 2 15. Nasi jagung tambahi buka wes kowe wes monggo gumbak wong. Makasih amit nggih Mbak. 13 jatahnya 50.000 masih bersama Mbah Guang 50.000. Iya bersyukur ae lek kowe dikek ide piro ae Mbah Guang bersyukur. Sekarang itu harus ya, bersyukur, disyukuri. Syukuri. Zaman sekarang enggak disyukuri ya. Enggak dikasih belanja. Makasih. Oh, soteng iki soteng keseharian Lek Nani wis ngene iki. Dek belanja wis gak masak. Sekarang harus pandai-pandai mengapa, Mbak? Pandai-pandai mengelola uang. Mengelola uang. Untuk saat ini guys, gak sido masak, wes pokoknya segini selengkap. Penak ya, urip neng desa, penak ya. Jangan temu, mateng. Wes, karek persiapan, karek mangan, karek ngarit. Jangan anelek, Mbak Sri Pinti lengkap. Pedagang keliling pakai mobil deh, kayak pakai udah motor. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo ke panggil malih kalau Nani, yuk ngerumpi, yuk ngerumpi, yuk ngerumpi bersama-sama, yuk. Ya, makan gerontol. Wis ngene iki pokoke Nani kumpul karo teman-temane ning kene iki ngayo ngrumpi lagi. Ora dodol ngrumpi. Cocok. Nambe dosa ya. Kalau Mbak janganan kerupuk om kita sing loro kuwi gorene. Nek digo bancakan, jajan. Tak ngene kuwi kalau kerupuk upel lembe iki bancane Nani. Terone Nani bancakan. Lah saiki sambele lek nyumi. Aku tuku 2.000. Ayo. Yuk. Tuku karena kerupuk upel dhewe. Bancaan mangan kerupuk upil yo. Sama Lek Nani yo. Mangan grontol lo, enak. Grontol ku mbok embat piye iki? Enak. Tak pangan enak ya, empuk. Ayo Bu mangan kerupuk sambel grontol. Leto. Nah, iki pira iki, Mbak? Ngalah lho enek, Mbak, enek mantan, Mbak. Mbak. Mantanku nyeng loro. Pak. Mbak enak kerupuk upil apa kerupuk iki? Iki lho, Mbak loro ae ya, Mbak ya. Kerupuk bolong buntu ambek kerupuk upil. Mbak, kerupuk upil sambel ngontrak. Oh iya, kae sing ngontrak ngene Mbak Yuku teko kae lho. Wong ndi? Ancen ape tak enteni kok. Wong ndi, Mbak? Karo ngenteni ya. Wong ndi? Wong dong sambi. Kok dong sambi, guys? Kuwi lho, Mbak. Bawangan. Bawangan.
Luangan. Aku karo ngenteni angkan ngowe. Wong tuwa. Ngenteni ngamang. Ora wong tuwa ngono. Sambel e. Dile 2000. Iki sambel e iki. Sambel. Sambel telo. Sambel telo lek nyum. Iki kerupuke. Kalau rasa nyamber ayo makan yuk. Ayo klo klo. Tal klo lek lasina. Anak ulah. Iya, nang ndi nang ndi. Ayo yuk yuk yuk. Yo makan makan. Makan makan bersama kerupuk pelupel lah ya. Tak bukakno. Oh ya po iki kerupuk-kerupuk pelupel lah ya. Kerupuk pelupel. Heh. Kerupuk pelupel apa kerupuk iki? Arek lho. Ayo Bu Ningsih ikut makan kerupuk sambel. Alah, berat. Ya wis ora apa-apa, tenang ae. Nenggo ndi, Mbak? Rezeki aja ditolak. Jerene rezeki aja ditolak. Kene dadi mangan kene, keroyokan iki. Bancaan. Bancaan karo nunggu kalau omahe wis kontrak omahe Mbak Yuki. Aku ancan urung kondo karo sing duwe omah. Aku nek wis SD lagi kondo karo sing duwe omah. Itu. Nanti was tiwasano ora sido. Dere ni sido yo. Ngono maksudku yo Har ya. Aryo ayah karo nyambi nang blonjo-blonjo iki mau masak apa iki lho? Nyeplak Mbak Sri Pinti mau tuku iki. Tuku iki lho Mbak. Aku kurang masak tuku sego jagung. Kila kerupuk sambel sapa sing ape mek lho nyang. Kila ayo nang dipangan. Nyambe. Nani kalu. Apa? Grontol lenteng. Iki grontol lek tuku kanggone grontol untuk njentik ngene Sri Pinti. Tak pek sitok, tak pangan wong loro. Ora apa-apa, Mbak. Wong arek sitok ketoke kok. Heeh. Iki ketane gak sido mbok pangan. Apa? Ketan. Apa? Ketane gak sido mbok pangan. Ketan gak seneng. Gak seneng. Kukuk e. Endang dan dipangan, guys. Kerupuk sambel, guys. Oke, mang kerupuk itu sambel dan cakan, guys. Endang, pengen mau gelem pora. Sansan di sansan. Hah? Ya atam ya. Tentu bedet itu atamnya. Hah? Ya mang. Saat ini sih kene. Kerupuk sambel nang. Bapak kerupuk sambel tu yang mang kerupuk sambel sih. Kak, bingung loh. Mangga-mangga iki. Ya sakne ngono. 5 telombe. Nyale. Ya. Ya tekan. Sambel tok, Dan. Sambel tok. Nek iki mung ngene. Karet wedono aku. Enak iki kan gak marah ya, Dan. Gak lho teko mudet tekan sono. Ayo ya kerupuk sambel ya. Kacau iki gak ngombe gimana. Eh, gendel lek lasi. Wong bene jaluk ngene. Mak negale. Wong njok sumur. Nek duwe. Makan kerupuk sambel, guys. Kerupuk sambel pedes. Kerupuk bolong buntu iku 5000 sampe. Kerupuk bolong ngene. Ya kan sudah dipangan kok. Ayo, Bu, monggo Bu ngicipinya. Oh, sambel. Iya, nang cukup. Nang ini, enak ini iki aku nunggu. Nek kerupuk upil sambele telo. Sambel telo, iki mau bumbune. Aku ya ora bumbune. Kencur. Ora apa-apa. Goman roti. Nah, enek panganan ning arep 7. Sambel telo apa kacang? Telo. Sambel waloh ya enak, sambel telo ya enak. Ayo yang kerupuk, yang kerupuk, yang kerupuk. Ayo dan dimakan iki lho. Aku atas atau ya. Dipakai kerupuk aku jaluk ae. Nah, kan sambelnya kan. Aku ora tantuk pun jaluk ae. Enak kene lho, yo kene lho. Ini ulang tahunnya. Ya aku gak ndang ngatek kene. Ulang tahunnya lek nang. Iki sing duwe sapa iki? Ndi nani? Ulang tahunnya lek nani. Potong kerupuk upil. Potong kerupuk upil. Wes disuntek ngene. Bancaan kerupuk meriah. Bancaan kerupuk meriah, meriah. Ya. Duduk apa? Napaan? Malah mbok sakno lho. Iya ben nganu. Karo di PP. Ben nganu. Dikene mau duduk. Kasih aja pura lah. Hah? Gua apa, Bu? Lerane, Cah. Gak, engko dijupukne. Aduh, aku tak mudun dulu, Cah. Pedes. Oke ya. Iya. Wes ngene. Ayo nanti kepong ah. Kira ana lewat mek.
Jarik Jogja barang ya. Yang ini. Jarik, Bu. Iya, iki jarik iki. Roke. Rok and roll. Bojone diurusi ngene. Dadah yang ngono kuwi tarik. Kandhane senengane ngene iki ya, Bu. Apa? Gratisan Jumat Berkah. Apa jenenge? Jumat Berkah mbok borong. Kilo jare gratisan. Iku Jumat Berkah ya. Wes sok ae. Dadi borong iki jare ulang tahun. Iki lho kuwe. Wes tak borong kerupuke kok. Lah aku kok ndek iki lho ni. Sum iki bendang aku gak tuku iki gratis aku ngono. Sum iki 5 ya sum. Gratis kandok karang Mbak Sum. Kandok karang Mbak Sum dicatat Mbak Sum dia. Ayo tak Bu, ayo dong Bu, nanti mangan kalau Bu, gak tuyan. Sate angono. Iya lek gak anggo sambel. Gak anggo sambel. Gak. Gak seneng sambel loh. Gak seneng sambel piye? Pedas enak. Mantap sambelnya. Mantap sambelnya. Nyalek. Sambelnya. Aku nek kado silo nek kono ndara yo nek dulur. Yo yo pedas menengah. Mbok e lambok pira, Mbak? Santai. Nek lambok akeh. Lah ngono pokoke lambok garing. Lah ngono-ngono sampean. Orang duwe es mesti san yo. Yo, es kado. Es ini deh. Es. Es. Lanti pak oleh es kok. Ada apa pak? Ebu, ebu. Ibu es mana? Es apa kui? Mas. Mari mas tuyan kui. Mari mas. Es apa? Banyak aku ya. Lebih banyu, banyu ya? Ya. Yo. Ya memang. Alah, pergi sok-sok ngeluk cacing gila ni uang. Lah cacing gerbang cacing. Ya Mbak kerupuk Mbak. Bayar kerupuk. Kerupuk Eupil 5.000 sak bungkus. Lah ki apa yang mulai? Eh? Banyak kan gak metu. Lapor no. Banyak kok gak metu. Lah ki apa yang mulai santai. Usung mudan nek banyu gak metu iku lho. Matak lho. Apa? Rupuk ekwi dok. Nah. Apa kan dari kata? Aku duwe loro. Kayak isek kata sama. Jadi tok lho kok ya. Ya susu e yo. Iya iya Mbak. Tak sambel. Saiki bancakane kerupuk opel sampe nek rezeki aki bancakan sing enak. Ono. Jumat berkah iki, Jumat berkah kerupuk opel, guys. Serap apa-apa sidik-sidik sik. Wancane ya. Ancane ya YouTuber titik. Aku langsung watu jane lomboke pirang kilo to? 8 kilo. Kandhane kok. Aku ya tak mripi ku cah. Ben aku sih ya pedes ku. Nut-nut. Nut-nut. Ya. Nyut nyut cirae nyut nyut. Iya, iki aku nek nyuting. Halo. Aku jebuk sak meneh. Kok wis sembayar. Ya ngono Pak. Aku sok kan setu. Kowe nang omah. Lha iki ngomong karo semeh. Eh, iki lambokmu yo ngono ta, Mbak? Lambok yo. Iki tak dongo lah seso duwe. Lambok. Apa ya? Susah satu jempling. Iya Mbak Sul, ini dikit terang-terangnya, dikit terang-terang lah ya. Anak silo, Mbak Rangga. Mbak Sul, Mbak Rangga. Mbak, aku silo. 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 Ini apa terpor ya por? Ada ni ganteng. Kasanya wala. Memakai berapa kilo? Cepuk sambel ya guys. Tak incipannya pedes tenan pora. Eh nempel nang aku ini. Ah pasalan. Ada sesoting barang. Anget ya. Nak gendeng mana lo? Nak gendeng, mana gendeng? Bawa ungkul ya aku. Nah. Itu gagal nih aku. Tenjoku.
Cicok. Anu Bu, teh mau wis mancing iwak, Bu. Teh mancing iwak. Entek iwak tere. Iwak apa? Enak manteng mania. Ah, pitik karo tak gel telu ombe tuku para makan lagi duit lho. Bodene tak tuku ne. Piye, Mbak? 2000 untuk Bapak. Pitik sing tuku gale. Cilik. Cilik pokoke. Dina siji. Wis dicak telu. Tak tel lek jam 3 kok. Gorene tak tuku ne. Wis ngem. Tak tuku ne. Tak tuku ne. Enggak. Entek. Are tak jal. Lah iki gorene tak tuku ne. Aja gorene lono gine kok. Mbok rono to? Ya. Mbok kok nyekel bulung-bungan ngono kok. Aku nyekel kok. Apa iki pitik? Heeh. Wedhus. Kita mau jagatan iki. Kok nek Pak Ingan Mbah nak wedhus. Wedhus ya gelem aku. Aja mbok enak. Wedhus pitik kita letes sebelah teten lahir sebelah. Mari itu gede-gede ding loro mati. Cukur rongo-rongo wingi aku butuh paramek tak jal telu. Cukur. Iki ajek nem arep tak dosan. Kok ora aku kok. Daijo, Mbak Nani gelem. Kutu-kutu. Ajek. Tak ada 20.000 ae. Waras ora, waras ora. Waras ora. Takenane genah apa lagi rembang. Kok genah kok. Mung nek aku nang mandek moro kabeh rek. Kok kan kerang. Ya. Betul tenan to. Nek ro neng kok sampe garpi ngono tak terno apa-apa. Ah to kowe nah sendang kok nae aku wetar iso. Ayo. Ayo, sik ah. Tak golek cacing sik ah. Lah kan golek cacing barang. Oh. Nanti nek golek. Ora ora nek bagu, gak gampang. Mbok kok ngomong terus. Sing mam sing ngomong mam desa mana sapa? Sapa? Hi. Mbok tuku kowe. Mbok pitik. Aku dipitik dhewe. Sambelnya mantap ya, bodoh lah. Negeri. Eh, nanggbe parana kena kena apa? Kena kerupuk. Kerupuk-kerupuk opel lah ya, malah laris. Mani, halo, mani. Oke, guys. Makasih. Malah ngamu kok. Malah laris kerupuk opel kok. Itu ketat nang kene kan akeh wedi. Ayo ayo bacaan ayo. Damak yo. Damak yo. Nek ngene iki mpo. Malah iki malah non kolesterol yo. Nggih. Ngene iki non kolesterol. Heeh, non kolesterol. Tanpa minyak gorengan wedi. Nggih. Heeh. Kok pin ya. Apa nang iki? Wis ri. Pedes lho, Mak. Gue ngene-ngene pedes nak. Wes yo. Mangga-mangga, kayak makme iki. Kerupuk upel. Kerupuk tangga-tanggane kabeh iki ning arep TK. Sam-sam. Pulang. Iya. Bombi. Kita balik. Wes. Pon sekian ngerumpi nelek nani, ngerumpi bersama tetangga-tetangga. Mas sekian dulu ya. Atur suhu sangat sampun ningali channel Guang Rujak bersama Lek Nani dan teman-teman. Sehat selalu. Halo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat ya.